Adicara ingkang terakhir inggih menika mauidhah hasanah dipun lajengaken doa ingkang badhe dipun asta dumateng Al Mukarram Kiai Abdul Hadi saking kawula minangkani pranata acara. Sedaya kahilafan kawula nyuwun agunging pangapunten. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Al Mukarram Kiai Abdul Hadi kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim amma ba'd. Nijaba al-kurama para alim, para kiai, para sepuh bini sepuh ingkang satuhu kinurmatan taminipun dumateng sedaya masyayikh rama-rama kiai ingkang sampun rawuh. Panjenenganipun Rama Yai Nailul Farihin, Rama Yai Afifuddin, Rama Yai Umar, Akhil Karim, Kiai Samtari. Ngoten nggih. Diguyu kula niki. Alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita beliau Bapak Kepala Desa Bapak Haji Syafi'i. Pokoknya kepenak Bu, pengajian anggere ana petinggine kok hadir berarti mesti melu urun ngene apa mboten? Guyu sampean Bu. Aku bingung ngapain toko HP ketara angger ana kursi kok gak ana mejane ngalamat gak ana apane. Ora ana umbenane ya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kula nderek bingah karena jenengan sedaya niki masih betul-betul mentingno ngaji, bener-bener semangat ngaji. Insyaallah dunya niki mboten badhe kiamat selagi isih ana wong sing gelem napa ngaji. Ngaji napa ngaos Bu? Ngaos duduman kaos tapi ngaos. Niki sedaya ngeten niki nyuwun sewu Yai. Wonten jadwal ngaji sore, wonten jadwal ngaji habis subuh niki resing paling rame niku mek Ahad tok nggih. Padha ae. Nek sore wis ora patek. Akeh nggih. Masak. Bener. Soalnya nek sampean gak masak bojone ngamuk Bu nggih. Kula nggih ngonten nggih. Kula niku bojoku nek gak masak niku nggih kula kadang rada napa? Ya ora ape ngamuk, ape mangkel wong kiai iki ora enak Bu. Jadi kiai kudune iso nahan diri, iso njaga nafsu. Kok kula siti-siti ngamukan, muridku yo kesel kabeh, melayu kabeh umat niki. Jadi memang sebagai seorang ulama itu harus mengikuti dawuh Kanjeng Nabi, nggih kudune layinan sing lembut. Atine sing sabar, ora gampang ngamukan. Yang pasti
Pada kesempatan pagi hari ini jenengan sedaya kula dongaake muga-muga bibarokah ngaji, bibarokah golek ilmu, bibarokah wulan Ramadan ingkang dipun berkahi dening Gusti Allah. Muga-muga awake dhewe niki dipun paringi sehat jasmani, sehat rohani, panjang umur, amin Allahumma. Panaringono rizki ingkang kathah tur berkah, amin Allahumma. Anak putu ingkang soleh solihah, amin Allahumma. Pecah kanthi husnul khotimah, amin Allahumma. Yang penting siji monggo dipun niati ngaji. Karena apa? Dunia ini tidak akan kiamat, Islam ini masih jaya selama masih ada orang yang mau mencari ilmu. Jadi alamat akhir zaman menika nek ana wong sing wis sepuh alim sisan ora enek sing nerusno ilmune. Niki mangke ngalamat akhir zaman. Ilmu dicabut dening Gusti Allah. Jadi innallaha la yakbidul ilma yang tanzi'uhu min qulubil ulama. Jadi Allah tidak akan mengangkat ilmu saka atine ulama terus ulama ini ku ilmune ilang kabeh didodosi dening Gusti Allah ilang kabeh wonten. Tapi walakin yang ziul ilma biqabdil ulama. Allah akan mengangkat ilmu dengan ulama-ulama ini pun sedo. Niki zaman akhir golek wong alim kitab, alim fikih, alim Quran kados Gus Bah ngoten niku wis wangil niki saniki. Jadi yang banyak nggih kiai yang pinter-pinter ngomong tok nggih, pinter pidato tapi tidak alim napa? Fikih, tidak alim Quran, Masya Allah. Niki akhirnya napa nek menungso niki wis dadi tinggal mati para ulama generasine pun telas ittakhadan nasuru asan juhalan. Niki menungso masyarakat do ngangkat pemimpin sing bodoh-bodoh. Alah kula zaman sakniki niku nyuwun sewu jenengan kita sedaya umpamane ana coblosan sing nyalon siji iku kiai tapi gak patek ndek duit. Sing nomor loro bos dunyane akeh tapi Jumatan arang seminggu pisan ngoten nggih. Lha umpamane kiai ini iku nyalon dudumane 50.000. Sing sugih dudumane 100.000 sampe nyoblos pundi Bu? Lho Pak, kompak. Jujur nggih? Ora peduli iki pinter ta ora nanti akan membawa desa ini ke arah mana gak penting, yang penting untuk duit 100. Masya Allah, iku padahal sing ngaji. Lah sing ora ngaji terus piye nggih? Akhirnya ngangkat pemimpin yang bodoh, idza su'ilu aftau bi ghairi ilmin. Pemimpin kalau bodoh, dia itu kalau ditanya sebuah hukum disuruh berfatwa, fatwane ngawur. Nek fatwane ngawur, akhirnya bagaimana ditakoi mangan kodok piye hukume angger ora mutah gak apa-apa, wah repot kabeh. Oke. Aftau bi ghairi ilmin fadallu tersesat dia. Akhirnya napa? Wong sing bodoh niki wis sesat dewi jeh menyesatkan umat. Akhirnya sing melu ngaji niki melu tersesat. Nggih, niki pramila monggo para rawuh gantosa kula mulyaken dada menanan anggenipun napa? Golek ngilmu. Niki Ramadan panen ganjaran sampean kon ngaji esuk sore bengi insyaallah muga-muga jenengan kita sedaya termasuk ahli ilmin, amin Allahumma. Do para kanca jong laleake wajib ngaji sapranatane nggo ngandelake iman tauhide bagus sangu
mulya matine bagus sangu mulya matine monggo ya Rasulullah alaik ya Rafiq anfakan ya jiratal ya uhainal judi wal ya uhainal jud kang aran soleh bagus atine karana mapan sering ilmune laku tarekat lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane ya Rabb salamun alaik ya Rabb ni wadaraji atfatan ya jiratal ya uhainal judi wal ya uhainal judi wal sallu ala Nabi Muhammad. Niki kangge muqaddimah para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken wong sing duweni ilmu wong sing alim niki nggawa syafaat. Nggawa napa Bu? Saged nulungi dateng keluargane, saged nulungi masyarakate. Ngendikane Kanjeng Nabi salah satu nafarin yasfa'u yaumul qiyamah. Ada 3 golongan ini akan memberi syafaat besok di hari kiamat. Sinten niku? Siji al-anbiya, para nabi niki saged nulungi. Yang kedua al-ulama, orang-orang yang alim niki saged nulungi. Yang ketiga asyuhada, wong sing mati syahid. Jadi wong sing ahli ibadah rina wengi wiridan salat zikir niku Bu benjing teng akhirat dipun dawuhi Gusti Allah ya ahlul ibadah udkhulul jannah wa tana'am bi ibadatik. Wong sing ahli ibadah kowe mlebu swarga sik. Nikmati anggenmu nglakoni ibadah. Kowe tak bales kenikmatan surga. Tapi wong sing alim mboten dikon mlebu swarga sik mboten Bu. Kif hahuna ya alim, kif hahuna ya wong alim kowe tengok-tengok ning kene. Ngenteni sinten? Ngenteni jenengan sedaya. Syafi' tu syafa'. Kowe kon nulungi dulur-dulurmu, kanca-kancamu, jamaahmu sedaya tulungi. Tu syafa' nanti akan diterima syafaatmu. Paham jenengan nggih? Muga-muga awake dhewe termasuk barisan wong sing cinta ulama benjing saged pikantuk syafaatipun para ulama. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Faqoma maqamal anbiya. Akhirnya orang alim ini berdiri sebagaimana makomnya para nabi. Dieling-eling para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, ora enek wong sing akhlake apik, ora ana santri dadi bocah sing bener, baik itu tingkah lakunya maupun perkataannya, omongane sae, prilakune nggih sae, bekti dateng wong tuwa, sopan karo wong tuwa, duwe tata krama, kejaba santri iku mang duweni napa
ilmu. Paham jenengan nggih? Dan iki ingkang kula sampaiake para rawuh ingkang tansah kula mulyaken, kemarin kula niku dipun datengi kalih panitia, niki saya menyampaikan untuk mendidik anak. Piye bisane putra putri jenengan sedaya niki dadi anak sing soleh solihah, dadi anak sing bener-bener banggakno wong tuwa. Nggih napa mboten Bu? Piye bocah iki iso dadi sing taat nang salat nang perintahane nggih gampang. Nang ning masjid nang mangkat. Ayo nang ndang adus mangkat. Seneng napa mboten jenengan Bu? Ora enek kebanggaane wong tuwa sing diidam-idamno mesti kepengin duwe anak sing soleh soli, apa meneh pinter ngaji. Amin Allahumma. Pun tah donyane jenengan mblegedu Bu nggih, sawahe hektar-hektaran nggih. Sing ora duwe sawah paling duwene merong bau ki napa mboten? Baune dhewe ya. Ora di sawah. Mobile pirang-pirang, omahe pirang-pirang. Tapi nek nyuwun sewu putra putrine niki dados bocah sing akhlake elek. Diperintah beler, senengane nglisik sakarepe dhewe, bengi ora gelem muleh, ngluyur sakarepe. Dadi wong tuwa susah napa mboten? Susah Bu nggih? Apa meneh mulai juk-juk ngomak ngamuk harus glegekan hai ana apa niku Bu? Paham jenengan? Apa hai iku? Mabuk nggih? Naudzubillah min kuncine setunggal Bu. Pertama, anak ini biar berkembang bagus, baik itu akalnya maupun jasmaninya, usahno putra putri jenengan iki wis dikekai. Jadi sing durung nggih, sing durung dikekai nek ana rezeki saiki nyelengi nggih. Kanggo tuku apa Bu? Wedhus nggih, engko disembelihno kanggo ngekai anak-anake jenengan sing durung ngekah. Nggih, paham nggih? Karena apa? Ada yang mengatakan anak ini jadi bocah sing apik, perkembangannya bagus itu karena dikekai. Kula nate maos teng kitab Al-Bajuri Sarah Fathul Qorib. Bocah niku nek upamane perkembangane kok kurang apik, kurang normal. Wis umur 2 tahun kok durung iso mlaku, ana ta mboten? Wis umur wayahe mlayu ora iso mlayu. Wayahe iso ngomong ora iso ngomong. Jangan-jangan durung di kekai. Iku rahasiane kekah teng mriku. Dan ada yang mengatakan bocah nek dikekai benjing insyaallah upamane dadi wong sing martabate dhuwur, dadi bocah sing alim, insyaallah saged nyafaati dhateng tiyang sepuh. Amin Allahumma amin. Pertama, kekai dhisik. Yang kedua, daharan dan minuman anak-anak Anda usahakan makanan-makanan yang halal. Karena apa? Makanan ini ibarat wiji. Arti wiji Bu nggih? Wiji iki ditandur, iku tukule nggih sesuai wijine. Nek iki mang sing ndok tandur kok pari, mesti tukule pari. Ora mungkin nggih nandur pari metune suket. Apa iku Bu? Sampeyan paham enggak? Nandur pari tukule suket. Rabi karo wong sing apik temenanan dinikah lah jebul malah dikhianati. Iku jenenge apa? Nandur pari metune kepeki. Orang mungkin. Jadi ternyata hasil dari makanan yang halal ini putra putri jenengan otaknya akan cerdas. Karena gini ya, semua makanan dan minuman yang masuk ke dalam perut kita nanti diolah, dicerna, dados geteh. Geteh niku nglumpuke ning jero ati. Mangke dados daging.
Lah nek anak putune kita sedaya niki kok daginge iki kok sing tukul saka panganan sing haram. Naudzubillah. Nanti munculnya perbuatan nggih. Naudzubillah. Paham jenengan nggih? Jadi makanan ini akan keluar perbuatan. Ora enek wong sing panganane halal kok perbuatannya haram niku gak mungkin. Nek wong kok panganane niku panganan sing haram, mangan daging babi gelem, mangan daging asu gelem, akhirnya metune nggih kaya asu nggih. Ya aja ngerti aku ngono lah. Ini gara-gara makanan dieling-eling nggih. Dan ingat, setiap daging yang tumbuh dari makanan haram itu kembalinya harus dibakar di api neraka. Nih ngendikane Kanjeng Nabi, kullu lahmin nabata min haramin, ada yang mengatakan kullu lahmin nabata min sukhtin, nah fi riwayatin niku fannaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari makanan yang haram, maka nerakalah yang wajib membakar daging tadi. Mulane jenengan kita sedaya poso niki sing hati-hati. Engko nek buka usahakan buka sing halal. Karena haram itu ada haram yang arodi. Maksudnya piye? Tuku sego tapi duwite iki mang duit sing ngapusi, segane nggih dadi haram. Iki khususnya ibu-ibu sing hati-hati, wayah ngene iki rame preman bodoh adol pitik. Nggih napa mboten? Pitik dinyang bakul 90 munine piye? Iki mang wis dinyang 100 kok nyang 90 padahal ora ana. Yo kelakon ngoten niku piye? Dieling-eling sing hati-hati nggih. Niki upamane payu 100.000 mbok 110.000 dadi duit sing haram. Lha kok sakit untuk? Lah karena dia ngapusi. Masya Allah. Iki ditukokno beras, berasnya dimasak mateng, dipangan anak bojone. Lah kok anak bojone sesuk ngapusi sampean? Gara-gara apa? Makanan sing teko ngapusi. Paham jenengan nggih? Ditakoki, "Pak, kowe mangan ning ndi, Pak?" "Aku mang lembur." Lah jebul ngene mbok nom, susah sampean. "Kowe mangan ning ndi, Nang?" "Aku lunga belajar babarane gendaan karo pacare." Lah niki ngapusi gara-gara beras napa? Hasil dari ngapusi. Niki Quran Masya Allah. Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu sholihan. He para rasul, awakmu iku lho mangano barang sing halal. Mangke nek pun saged mangan barang halal, wa'malu sholihan, lagi nglakoni barang sing saleh. Dieling-eling zaman sakniki Bu nggih. Akeh wong iku ora mikir hasil uang ini dari mana, makanan ini dari mana. Nggih, niki sing hati-hati. Nek jenengan kulino mangan barang sing halal, kulino mangan barang sing suci, insyaallah atine resik. Paham nggih? Nek atine resik iki iso gampang dadi wong sing saleh. Nggih mboten? Kang aran soleh nggih bagus ati tanggane tuku montor anyar atine yo melu seneng nggih napa mboten? Tanggane dagangane laris kok melu seneng, ora gampang panasan, ora gampang iri dengki. Niki karena hatinya apa? Bersih dari makanan yang halal. Para rawuh ingkang tansah kula mulyaken, ulama zaman riyin niku sangat ngati-ngati anggenipun dahar. Nek mangan niku diteliti riyin. Dulu ada cerita ana ulama niki saking kulino ngati-ngatine Bu. Setiap makanan yang hadir pasti diteliti sik. Dan niki siji dina piyambake niku disogati sate.
Bareng disugati sate niku nafsune nggih, nafsune mangan niku ora kaya biasane. Kudu ndang mangan kudu ngentekno sing pirang-pirang. Kok kan ngaten-ngaten nggih. Meneh bar jenengan poso sedina niki kok sore jam 5:30 wis kudu semua barang nggih. Aku teh kudu mangan apa? Es kolak, es campur, es apa nah? Semua barang es dikelumono kabeh, terus diombe kabeh. Akhirnya blending ngisak rasa-rasa lunga. Kakean apa? Banyu ya kan ngombe es. Paham Bu nggih? Dadi semua barang niku nggih enak iku nek ana ese. Sampai nyogati kiai susu nek gak ana ese ya ora. Susu nek gak ana ese kan ya. Susu nek ora ana ese berarti apa? Ya. Bebek yang ngono. Enak iku sebab ana bene iki. Lah nek ora ana bene dadi apa? Niki wangsul dateng cerita para rawuh. Seorang ulama ngerti nek barang iku mang barang kok aneh ning pikirane, aneh ning nafsune. Niki piyambake ngati-ngati gak gelem mangan, aku tak curiga. Nafsu saya ini luar biasa kepengin ndang mangan sate niku. Akhirnya gimana? Wong sing ngeteri sate sing lagi slametan gawe sate niku ditakoki, "Pak, kula nyuwun sewu, kula niki gak ada perasaan yang gak enak nang nafsu kula ning ati kula." Lah terus pripun nggih? Aku gak wani mangan sate iki, jajak tulung koreksi. Jenengan niki mang tumbas sate teng pundi? Tuku wedhus teng pundi? Jajak koreksi. Setelah dikoreksi ternyata nopo? Sate niki wau saking wedhus sing wis mati. Kabeh wedhus wis mati, mosok mentahan diane. Mati ku maksudnya urung sempat disembelih. Ternyata tahu dia. Niki jenengan sedaya nek kulino ngenten niki Masya Allah, mangke dibuka mana yang jenengan iso ngerti ndi sing halal, ndi sing haram. Nggih niki yang kedua penting sangat putra putri jenengan dadi bocah sing cerdas. Niki barokah mangan sing napa? Halal. Hati-hati. Karena apa? Di manhajus sawi kula nate maos sing sapa wonge salat ngibadah tapi di dalam perutnya ada makanan haram, 40 hari 40 malam salatnya ibadahnya boten saged dipun tampi. Sesuai dawuhipun Kanjeng Nabi, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Gusti Allah niku ndat ingkang suci boten badhe nampa kecuali sesuatu yang suci. Jenengan salat Allahu Akbar rukuh rego 200.000 kecampuran duit 5.000 songkon sing nyolong, sing korupsi, sing barang haram. Niku salate dereng dipun. Masya Allah niki sing hati-hati bubu nggih nek ning sawah ana gedang mateng kabeh mentelung ning pinggir kali aja di ana petet mentelung ya aja di apa neh Bu? Lombok barang ya, semongko. Cok niki wong sing sawah niku diganggu setan nanti niku lho, ana gedang nganggur mateng. Wonge gak patek ngupeni ra roh. Niki penyakit, Pak. Kula niku nggih masyaallah nggih wong tuwa kula niku nggih petani. Niku gedang ning pinggir sawah niku nek gak ndang dijipuk niku cepet apa? Ilang. Meneh gedang raja ngono, Pak. Pipit sing gede-gede niku lho. Jadi niki penyakitnya wong Islam itu gelem doyan mangan barang haram. Naudzubillah min. Sing nomor 3 para rawuh, anak Anda didik Al-Qur'an. Jak ning keapian, jak lunga ngaji kados pagi ngenten niki jenengan sedaya, masyaallah Bu. Putra putri jenengan ngrungu ilmu agama, ngrungu Quran, ngrungu dawuh Gusti Allah, ngrungu kalam hikmah. Niku iso berubah. Kecerdasannya luar biasa.
Niki kula mbuktekake piye, Mbak? Kula niku ngaji mulai mulut Rejeb niki los. Delalah putra kula sing bajeng niki kelas sekawan MI teng Kocia. Niku senengane nderek. Pinganane kula ngaji teng Todanan, teng Puncak Wangi, teng Tambak Rama nderek mawon. Terakhir wingi teng Winong kula. Nderek mawon terus ngaji teng Payaman, teng pundi-pundi. Padahal dalu niku nek wis luar kota Bu wangsul niku ngantos jam 12 sampai di rumah niku setengah 2. Niki esuk kudune sekolah. Pas jadwal kula ngaji rame niku wayah semester sekolah. Semester apa Bu? Sekolah. Rien semester pertama dapat ranking 4. Pikiranku bocah iki mang nek gak takjak ngaji niku mutung Bu, kudu mau sekolah, kudune melu ngaji. Akhirnya mau tidak mau wis takjak melu ngaji. Masalah engko untuk ranking ora entuk ranking tak pasarno karo Gusti Allah, sing penting siji nang kamu harus belajar ning jero mobil tak gawakno buku, Pak, sinau. Lho barokahe ndek niku melu ngaji terus Bu. Rencana kula niku wis boh engko nilainya ajur ya wis Gusti Allah aku ngotak. Ternyata apa? Pas penerimaan rapot DE niku nggih melu malih Bu. Kula niku diajak Ansor Panjunan lunga ziarah ning ngene Habib Anis Solo terus meluncur ning pantai Kelayar Pacitan melu. Waduh aku ki ngejak bocah lagi ku mbuh tak jak atuh tekan Pacitan niku. Wis muga-muga selamat kula ngoten kuat ngoten kula. Terus kula dapat SMS dari wali kelas. Niki napa? Sudah penerimaan rapat semester kedua. Alhamdulillah putrane jenengan angsal ranking 2. Niki barokah napa? Ngaji. Barokah sholawatan. Wis to Pak, kula niku saged bukteke piyane Pak, wong sing gelem ngaji yaj'alallahu min kulli hammin faraja. Jenengan nek susah mangkat ngaji, mesti susah hilang. Jenengan ora ndek duit mangkat. Tok duit tah mboten? Sampeyan ngaji kok gak entuk duit berarti sampeyan ora kiai ya ta? Ngguyu sampean. Mestine engko diganti Gusti Allah. Pas mangkat ngaji ora entuk duit tapi mulai. Delalah ora wong mara. Ngeteri napa Bu? Duit jebul sing mara anake lanang mak iki arep bodo mak tak teri. Diganti napa mboten? Wis entuk duit. Untuk lambi tak mboten Bu? Untuk saya nggih. Untuk gula, untuk semua barang nggih. Masya Allah. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, sing paling terakhir didik anak kita cinta ilmu, cinta para ulama, cinta dengan kebaikan. Pun anggere kulinakno ngaji, insyaallah ora ana bocah niku ora dadi apik mboten saged, mesti apik. Karena apa? Pengaruh dari ilmu, pengaruh dari napa? Barokahe para alim ulama, barokahe Kanjeng Nabi niki akan menjadi anak-anak kita menjadi anak yang soleh napa? Solihah. Amin Allahumma. Iki wis jam 6 punjul 17. Wis prapat nggih. Niki mun wonten sejam ta dereng niku wau. Tambah malih Bu nggih. Ngene iki lho Pak, wong wedok ku biasa Pak. Tuku dunak ning Temanggung rasane enak ora gelem. Niki tak tambahi 3 nggih jenengan emot-emot. Kersane mboten kedangon. 3 niki jenengan emot-emot ana barang 3 niki angel tambanane. Napa Bu? Angel tambanane. Biasa saiki kan ngeten. Angel ngoten ya.
Niki ternyata ada 3 perkara ini sulit diobati. Napa niku? Siji, wong tuwa wis umur 70 mbok 80, lah kok kakean penyakit. Asam aurat duwe. Jajak tah. Sing tua-tua ngono niku kon sila kaya sing nom-nom ngene ora kuat gitu, Bu. Mesti bejujang. Lha mboten apa santai mawon. Lho kula pun biasa ngisi ibu-ibu tak bejujung kabeh. Soale apa? Asam hengkeke ku wis ana penyakit rena-rena niku. Biasane nek wis sepuh. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak nek pun gadah tiang sepuh wis sepuh. Lah kok penyakite kathah. Niku sampeyan sing sabar. Mbok dibrobatno tekan ngendi wae rumah sakit dukun semua barang. Lah kok ije ora waras. Iku wis encen napa? Wayahe ngoten nggih. Wayahe napa, Bu? Pensiun ya. Memang itu sudah karakter orang tua, wis onderdile wis koplak kabeh. Nggih, sing penting siji jenengan ibu-ibu sing wis kadung tuwa, untune wis entek. Nggih, keriput kabeh gak usah susah. Soalnya apa? Keriput untune entek dibuak ning jero bumi, dikubur dadi panganane napa? Cacing nggih, sindat nggih mboten. Lah terus piye? Nek jenengan ahli ngaji, insyaallah dilebono Gusti Allah teng swarga. Amin Allahumma. Mangke jenengan diganti luweh ayu. Gini apa mboten? Rasa susah sing elek-elek ya. Termasuk nyuwun sewu yang jelek-jelek enggak usah takut untuk menyintai nggih. Ora usah wedi golek pacar, golek jodoh. Aja wedi, kudune pede. Gini apa mboten? Karena apa? Mestine ora usah wedi, sing wedi kudune sing wedi ya, sing do perai yo. Niki para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, bangke jenengan sedaya teng swarga, wujuh yauma idin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajahnya cantik Masya Allah, sebagaimana yang di dalam Quran niku wajah niku Masya Allah cemlorot, wedok dari kalah kalih jenengan. Muga-muga jenengan sedaya dadi ratune bidadari. Amin Allahumma. Saking ayune Bu widodari niku sungsume niku saged dipun tingali saking Jawi. Sampeyan apa enek wong wedok sak ayu-ayune ning donya iku dingeti teko njaba sungsume ketok. Ora enek. Kejaba ning swarga. Paham nggih? Jadi nek wis sepuh nggih sing sabar, upamane lara wis enyen diobatno sak mampune, dene tambah lara ya bejane ngoten nggih. Sing kedua sing angel tambanane nggih menika al faqru ma'al kasal. Nek ana wong fakir kok keset, niki tambanane angel. Dieling-eling dadi wong Islam aja nganti sregep ngibadah, sregep nyambut ben apa? Ben ekonomine maju. Soalnya zaman akhir segala sesuatu butuh uang. Berbasuki mawa panas ya. Semuanya butuh uang. Makanya harus semangat. Ngajine semangat, ngibadahi semangat, kerjane semangat. Sing terakhir barang sing angel tambanane nggih menika al hasad. Ma'al adawah. Ana wong iri, dengki karena ditimbulkan dari permusuhan niki angel tambanane. Toko kene rame, toko kene kok sepi. Akhirnya tukaran goro-goro iri, kono rame. Akhirnya kene gawe swara, wah iku duwe apa Bu? Duwe apa? Ana tuyul kek, ana sembarang niki angel didamekno. Niki mawon ingkang saged kula aturaken, mboten usah kata-kata, kuncine kalau ingin mendidik anak menjadi orang yang berakhlakul karimah, menjadi anak yang soleh-solehah, satu, dieling-eling kasih makanan yang halal. Yang kedua, didik ilmu agama. Cedakno karo kaapian, cedakno para ulama, cedakno ilmu ning Kanjeng
Nabi. Niki mawon ingkang saged kula aturaken, monggo kita tutup kanthi sholawatan sareng-sareng nggih. Maulaya sholli wa sallim abada ala habibika khairil kullihim huwal habib durja syafa'atuhu likul liminal ahwali muqnimi ya rabbi bil balligh maqasidana nama madaya wasi'al karami maulaya sal lim daiman abada bika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil balligh maqasidana ma madaya wasi'al. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika kama asnaita 'ala nafsik. Walakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idza radid, walakal hamdu ba'da ridha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarisal arda wa man 'alaiha wa anta khairul warisin. Allahumma ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara, wa li auladina wa li talamidina wa li muallimina wa dawil huquqi alaina wa jiranina wa asdiqaina wa aqaribina wa man lahu haqqun alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Allahumma ihfadhum wa la tadurruhum warzuqna birrahum wa waffiqhum li ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Ya 'alimas sirri minna la tahdiki sitra 'anna wa 'afina wa'fu 'anna wa kullana haitsu kunna. Allahumma ya Allah, Allahumma ya muhawwinal hal, ya kabirul muta'al, hawwil halana wa hala ahlina wa hala auladina wa hala ahli qaryatina hadi ila ahsanil hal innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma sallimna wa ahlana wa auladana wa dunyatana min afatid dunya wa adabil akhirah wa fitnatihima wa baniyatihima wa fadihatihima. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Biniyatil qabul wal usul hadratir rasul bisiril Fatihah. Jangan Allah, jangan asayna shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makatan ingkang saged kula aturaken bakso minten kejegluk meja tapi ora apa-apa, cekal semanten atur kula sedaya nyebat nyuwun pangapura. Hadanallahu wa iyyakum minas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.